Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedemikian datang-datang siswa kebanyakan moga saat yang dulu sudah mulai ayat buka setelah keluar dari jemaah. Thank you.
nanti sampun kulino insya Allah sambil kok. Panggilan kepengker sampun dumugi midodareni nggih. Terus yen midodareni menika namung dumugi boyong. Menapa nira ngampun boyong? Kalih menika kembar mayang. Nain namung dumugi menika manggih nalika upacara panggih kawiwitan serah panampi kembar mayang saking Ki Saroyo Jati kapasrahaken dhateng ingkang namung pugati bapakipun calon temanten putri. Nanging yang nalika wonten ing upacara midodareni menika sampun dipun adani serah panampi kembar mayang dhateng ramanipun calon pengantin putri, nalika upacara panggih kawiwitan saking bebarengan ganta, boten kawiwitan saking serah panampi. Oke, ingkang kedah dipun mangertosi. Amargi kadang-kadang sok wonten duka kesupen duka kados pundi dalu janipun sampun serah panampi nanging enjang pun wontenaken serah panampi malih lan menika boros wekdal. Dados supados ngirit wekdal nggih salah setunggal timan. Menawi dalu sampun enjangipun boten perlu pun adani malih. Nah, yang dalu menika sampun pun adani upacara midodareni lajeng enjangipun padatan menika lajeng dipun adani upacara ijab kabul. Menawi pepanggihanipun menika wonten ing gedung apa gedung? Gedung. Ya, menawi Jawa gedung. Kamarnya sentrong, ini Jawi. Nanging teknik pakulinan ngendikan basa Indonesia lajeng nggih tutupna kulino wis kono nang kamar sik. Nek sentrong niku asing ngoten nggih. Sopo meneng kan iki asli kok sentrong. Nah, yen wonten gedung, wonten gedhong biasanipun ijab kabulipun enjang lajeng resepsinipun siap. Ngeten nggih biasanipun nggih. Nanging wonten ugi ingkang ijabipun dinten menika resepsinipun benjang nika wonten. Nyumakaken. Ingkang baku ijab kabul menika nut gegebanganipun pengantin kekalih. Boten keluarganipun. Amargi wonten ingkang Rama ibunipun rasuk gegebengan A mantenipun B. Kados ingkang baku kangge ijab kabul menika wonten KUA menawa wonten gereja menawa wonten pundi kemawon miturut gegebenganipun penganten kekalih. Patuhanipun menika. Lajeng
yen mangke panjenengan marga minangka pambiwara utawa panata cara kedah njumbuhaken. Yen keluarga utawi pengantenipun menika ngrasuk agami non muslim, prayogi mboten perlu kawitan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap ngagem basa Jawi kemawon. Sinaosa basa Jawi menika minangka alih bahasa, ngoten kemawon Saudara Gambir. Nggih. Terjemahan menapa malih monggo nggih saking assalamualaikum menika. Saged upaminipun kawilujengan katentreman lan sanesu monggo saking. Mekaten ugi yen ingkang kagungan kersa menika ngrasuk agami Islam nggih prayoginipun kawitan nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lan sanesipun. Nah, ijab kabul menika yen wonten budaya Jawi dereng andadosaken calon pengantin menika dados manten. Budaya Jawi. Kapan calon pengantin menika dados manten? Tegesipun dipun sebab pengantin yang sampun anggih. Mila sinaosa sampun ijab kabul wonten KUA, wonten Pemulu. Nanging yang dereng anggih tetep dipun sembah calon pengantin. Ngeten nggih. Nika ingkang kedah dipun mangertosi saestu. Sinaosa mila sampun ijab. Tamu mbok bilih wonten yang ngraosi. Kabeh sing ijab kok jek talah manten to. Monggo. Monggo. Dalaran mbok pilih dereng pirsa. Ngaten nggih. Alhamdulillah matur nuwun sangat nggih. Kula ambali sinaosa sampun ijab kabul wonten ing upacara menika, upacara adat tata cara Jawi dereng saged dipun sebat penganten. Taksih calon penganten. Pramila nalika calon penganten kagung jumeneng wonten ing ngajeng kori, ngajeng konten pintu. Menika pambiwara tetep nyebat calon pengantin kakung. Maka tetugi calon pengantin putri ingkang tasih lenggah wonten ing jambar kinasih. Mangke saksampunipun bebarangan gantar kalajengaken kalajengaken midhak antiga lajeng ranu podo lajeng calon pengantin putri menika sungkem dateng calon pengantin kakung. Nah, sak sampun menika kekalihipun nembe dipun sebat pengantin. Nah, sinengepan sindur lumampah dhateng dampar pinaksri menika sampun sinebat pengantin. Terus sampun ngantos klentu nggih. Untuk ini terus calon pengantin yuk kapan terdiri nganten. Ini kok yang ada dipun mengatasi itu ya. Nah, saat ini kok ingkang babu inti ini pun ada toto coro Jawi ingkang panjenengan kedah paham ingin meniko upacara daun meniko amargi meniko minangka dados wasipun intinipun upacara menika. Lajeng yen busananipun menika ngagem busana Surakarta upacara ingkang lumampah ugi kedah
ngagem upacara Surakarta. Kosok wangsulipun yen ngagem busana ngayuh Yogyakarta, upacara ipun lebih ngagem tata cara ngayuh Yogyakarta. Amargi ing bebrayan menika sok wonten ngagemipun cara ngayuhjo nanging nalika upacara panggih wonten midhak tigan menika mboten leres. Midhak tigan menika cara utawi gagrak Surakarta. Yen ngayuhjo tigan menika dipun asta juru paes. Pun tempelakan batuk ipun pengantin kakung, lajeng tempelakan batuk ipun pengantin putri, lajeng nembe dipun pecah, boten dipun idak. Sekarang ibu jurus boko inun sewu bok pilih milo dereng so, betul tuh. Yang mangke upami panjenengan nalika wonten ing bebrayan kok kepanggihkan terus mengkaten sinaos wonten mriki ing bondo prayogi dipun kendhelaken dunya yang badhe atur panyarwe yang sampun rampung supados mboten ngganggu. Menika kawiwitan saking pasrah kembar mayang. Sinten ingkang masrahaken kembar mayang? Ki Saroyo Jati. Ngaturaken kembar mayang dhateng ramanipun calon pengantin putri. Anggenipun serah panati prayoginipun wonten pendopo yen dalemipun mila kagungan pendopo nanging yen boten inggih wonten ngajeng kori menika menawi menika tratak lajeng kori baku lan boten ngajeng menika kados dene pasrah calon pengantin kakung dhateng ramanipun pengantin putri calon pengantin. Ini apa sih ya? Mau tanya kenal? Ingkan masrahaken menika almarhum sampun sedo menika, nggih. Pak Suwardi. Ngastanipun guru TK. Ikandha nyurit dunya. Aslinipun saking Wonogiri. Lajeng nah, ingkang sisih menika ana dak boten kenal ya. Ingkang sisih kiwanipun? Dak boten tepang. Bu Yuyun. Bu Arjunati. Bu Arjunati. Menika nalika paragan wonten ing pendopo pengayuman. Nah, kujiwani pun paragan nalika semanten kleres jawah deres lajeng rekamani pun awon sanget nalajeng namung kula pendhet gambaripun kinawon. Rikala semanten paragan upacara dhaup penganten gagrag Surakarta. Nah, wonten ing ngriki menika intinipun Ki Saroyo Jati masrahaken kembar mayang kekalih dhateng ramanipun calon pengantin putri. Lah kenging menapa kok pun pasrahaken? Amargi pengantin putri dereng purun dipun dhawuhaken yang boten dipun tenggani kembar mayang.
Pramila saking ki sare jati pun aturaken dhateng ramanipun calon pengantin putri, lajeng dening ramanipun calon pengantin putri, lajeng dipun tetos dhateng panti paruman utawi kamaripun calon pengantin putri. Menika mangke panjenengan kedah ngapalaken pasrah kembar mayat. Intine pun menapa to? Sedaya paragan menika sami. Maraga menapa kemawon urut-urutanipun sami. Terus mangke yang panjenengan maraga pasrah pengantin, maraga nampi pasrah, maraga pambagi arjo, menika urut-urutanipun sami. Namun jenis bahanipun ingkang beda. Ingkang sepisan menapa? Ya, nggih, salam. Salam saged ngangge assalamualaikum saged ngangge cara Jawi ugi saged. Sak sampunipun menika. Sak sampun salam. Setyane ingkang maroko. Atur pakurmatan rumiyin. Nah, menika sampun ngantos kesupen, mangke mindhak kesiku. Atau pakurmatan menika urut-urutanipun kados pundi? Paling sepuh, sanes sepah. Nek sepah niku wis dikemah-kemah niku yo gari ampase niku sepah. Tebu niku tebune kaku, metune lemes gitu. Berkumpul digeger dikemah-kemah lah. Ampase tebu niku jenenge sepah. Dadi nek piye sepuh kok duneke sepah njeng. Nggih, sepuh ngeten nggih. Saking ingkang sepuh rumiyin. Lajeng mongkale ingkang napa? Para alim saged lajeng pangarso projo. Namun nun sewu yen nembe kemawon sinau aparanipun sami kemawon boten menapa-menapa. Digeguyu luweh temawon. Nggih. Dados panjenengan menawi maraga kok tesih ngagem apalan boten menapa-menapa. Pun raosi ingkang tamu boten menapa-menapa. Nggih. Mantep kemawon. Upaminipun ingkang pakurmatan dhateng para sepuh menika werni-werni wonten ingkang mendika wonten ingkang sanipun apa ingkang sedaya para pepundhen lajeng menika bu pundhen menika menapa to janipun pundhen anu gundukan lundukan nek sore ana mayit niku jenenge pundhen nek para pundhen berarti gundukan gundukan lho dipormati iki lho pramila prayogi mboten ngagem pepundhen para sesepuh ingkang dahat pinundi saged nanging prayogi mboten sebut para pepundhen lan pundhen menika menika undang-undang kados kuburan ingkang patrapan nanten menika pundhen. Nah sak menika sesepuh pini sepuh para sepuh aji sepuh ndisi ndisi sesepuh para sepuh sesepuh. Nah panjenengan mirsa rumiyin supados mangke paham para sepuh ateges gumantung umur aji sepuh para sepuh aji sepuh niku jane mung ngurmati atau pakurmatan jane sami
para sepuh niku mergo umur. Nek sesepuh tidak harus tua, seorang yang dituakan. Nek pilih sepuh. Ini sepuh. Bani sesepuh. Iya, sesepuh. Angel dia. Oke, angel dia. Oke. Menami kula. Menami Bito Parogo, Bito. Dengi. Jadi pun buatan membentuk menopo-menopo. Jermeniko sakit keserambah sedoyo. Neng menami kula. Menikah saking ikan langsung sepuh rumi. Sesepuh haji sepuh ini kok. Lajeng napa? Naik pinjangan napa? Naik kula sesepuh rumin nembe pini sepuh. Dalam naik pini sepuh menikah rakyat yoswani me sepuh ning yo disepuh ki tegesin gue parang pitakonan apa wae itu ngapain bekerja menikah sesepuh nek pini sepuh menikah senajan umure isih nom ning umpamane dados kepala desa menikah pini sepuh. Monggo nek pola balik boten menapa-menapa menawi kasepuhan niku menikah janipun menika sesepuh menika terus para sepuh ning ora ming umure tok ngeten ya. Nah menika sesepuh utawi kasepuhan saged nanging wonten ing palingan menika langkung sekeca sesepuh soalipun kadang-kadang wonten ingkang sesepuh para sesepuh pini sepuh kasepuhan nggih kusuh nggih malah salah setunggal nggih mawon lajeng apa kali ingkang ngembani wonten ing wilayah menika. Nah, wonten ing mriki, wonten ing mriki wonten ukara pangemban pangembating raja. Menapa menika? Bidanipun pangemban sing ngemban sing ngesuhi pangembak sing tukang kados Pak. Mboten ngono, Pak. Nggih, pangembak ndak bukan yang melayani debat. Itu mikul bisa, mikul kan tidak hanya mikul, Pak. Tapi termasuk debat barang, Pak. Nggih. Dadi nek sing ngembani nggih, Pak. Nek wonten niku wonten Pak Lurah nih, Pak Camat nggih, Pak Camat menika. Nah, wonten niku karo Pak Bupati nggih, Pak Bupati menika. Dados ingkang paling sepuh ingkang lenggah wonten niku sinten? Nah, menika ingkang sinebat langkung mi. Dados nggih. Lajeng wonten malih saksampunipun pangbating praja. Lajeng sinten? Para rawuh menika saged pun tambahi upaminipun saking ingkang pedha madya tumaruna. Saged. Sakung ati lega para sepuh para rawuh ingkang satu bumi nulia yang budi saged monggo. Nah menika sabenipun Pak Manto, sabine pun Pak Wiya, Pak Wiyana, nggih Pak Wiyana, nggih. Nelingan basa lan satra Jawi lajeng kapanata carang kalian renggep menika janipun setunggal napa nggih. Napa saling membantu ngeten ya basa. Terus banjir pun bisa ada, gitu ya. Terus panjenengan bahan baku ni pun modal pun menikah bocoran sastra. Lajeng anggen pun ngendikan menikah mawi renggep. Nah
cak-cakanipun wonten ing kapanata caran. Kapanata caran menika mlampahipun cunduk kalian ngadap tata cara jami. Nah, yen pun balik ngadap tata cara Jawa iki bisa lumaku yen dijake nganggo kapanata caran. Wis dijake nganggo kapanata caran bisa sumuwa meriah, bisa anggun indah yen sedaya paraga netrapaken renggep menika saged jangkep yen basa twin sastranipun jangkep. Terus saling mendukung ngeten nggih. Sak sampunipun menika besok nggih. Sisa menika kaping kalih sak sampunipun kembar mayang menika dipun tampi dening ramanipun calon pengantin putri, lajeng Rama calon pengantin putri tindak dateng panti paleremanipun calon pengantin putri ingkang wosipun ngendikani teng putri mawi basa muka biasanipun amargi Rama dateng Duk. Biasanya pun ada. Duk. Kalau mbak nalika pun dangu, Kang Putri kan nyuwun anu, nyuwun menapa nika? Bebono. Nah, lajeng ramane pun. Duk, bebono sing mbok suwun nalika semono wis ketemu. Iki wujude. Mula ayo Duk, wis ditiwancine sira tahu semika Rama kula dadaken lajeng sareng-sareng mlebet dhateng panti pakilan lenggah wonten ing dampar pisesti. Nah, tata caranipun menika saged mawi iring-iringan utawi arah-arahan saged kaji dene kirat saged yen menika wekdalipun cekap. Nanging yen model temanggung tamunipun boten kerasan menika badhe lumampah kanthi tep menika wonten ing Solo Raya. Nah, Solo Raya menika resepsi minimal 2 jam. Kali jam menika boten-boten nyuwun pamit. Lenggah. Lajeng anggenipun rados inggih piring terbang. Dados boten pasmanan menika boten. Nah, menika menawi kula cocok amargi cocok kaliyan ajaran Islam. Tamu dipun hormati kalebet unjukan daharan dipun aturakan menika minangka hormat dhateng tamu. Esunipun lengkap leres menika. Nanging gandeng wong saya wong menapa malih maos soto mendung sisa. Napa sesuai slak kepengin arep ngopeni aku. Nek sapa nggih? Nek wonten pundi papanipun? Kamar pengantin. Niko. Kamar pengantin. Nggih, tetes yen menika kamar pengantin di wonten ngajeng mriku lah. Nggih. Nggih. Ingkang kala wau menika ingkang wonten pendopo. Pasrah kembar mayang saking Ki Saroya Sati dhateng ramanipun calon pengantin putri. Sak menika ramanipun calon pengantin putri ngejak putrinipun supados lenggah wonten ing dampar istri kanthi
dipun kancani kembar mayang. Ampun. Nggih. Paham nggih? Iku upami benjang pendadaran sinaratipun nuwun turun dipun serat urut-urutanipun upacara mangke. Nah, sak sampunipun calon pengantin putri menika kairing dateng dampar pinasri lenggah piyambakan. Pasih lenggah piyambakan. Kalau paruh kali ingkang asal Mbah Mayang tesih lenggah wonten niku. Lajeng Rama ibunipun calon pengantin putri lenggah nenggo rawuhipun calon pengantin kagung. Menika gendhingipun makaitan kalian Pak Sunyoto. Nalika calon pengantin putri miyos saking panti Palerman tumujing dampar pinasri kairing gendhing ketawang Puspa Warna. Kenging napa kok ngagem ketawang Puspa Warna? Puspa menika kembang sekar warna mawarni-warni. Terus calon pengantin putri menika kadidene sekar ingkang manca warna. Yen boten ngagem ketawang Puspa Warna saged ngagem ladrang kapang-kapang. Kapang ini mana? Kangen. Kangen. Nangin yang kapang bahasa Indonesia? Jamur. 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 Kapang. Jamur. Kapang. Ini kok urutanipun Palang Pati Putri Dumas lajeng ingkang wonten ajeng piyambak menika Romo ibu lajeng pengantin lajeng patah sakembaran. Nah ingkang mingking ingkang Palang Pati wonten ajeng Palang Pati wonten ajeng lajeng Romo ibu nipun lajeng pengantin. Nah mangke yang sampun dumugi mriku Palang Pati Putri Dumas lan menapa menika Pakar Bagus nyosaket pangsul dadan Arman Ali. Ampun Talang Pati. Talang Pati menika saged dipun sebat menapa menika ingkang alir-alir kalih menika patah sakembaran. Sanes ingkang kakung. Nek putri menika patah sakembaran. Menawi Talang Pati menawi wonten bebrayan menapa namine? Ya, menika dipun bendhet kakung ingkang remaja pun pilih ingkang bagus. Nah, Talang Pati menika rumiyin naminipun kapan sampun cetha Talang Pati Pas Pampres. Nggih, Pas Pampres nek sak menika. Nggih. Dados yen wonten pribadi. Gendro tumrapipun presiden. Nah, ingkang mangke pejah rumiyin nggih. Talang Pati. Ingkang ajeng piyambak yen mangke kirap menika Subuh Mandala. Oh, surat pedas tapak panen pandi sisa minggu itu. Mongko wis tau balik ke pedal mergon ini. Nah, tenaga. Oke.
Asri nenggo rawuhipun calon pengantin kakung. Calon pengantin kakung menika prayoginipun nalika rawuh menika dipun apit sesepuh kakung kalih kanan kiri. Mboten piyambakan mlaku oleh mlayu. Dan juga pengapitipun kali menawi menika pengapit pasrah. Besok ini kan sinten menika kang Ajit? Pak Ngeci. Kang Ajit pasrah. Pak Hari. Pak Hari. Lha sing kan tenan Pak Muji ingkang kiwa menika siswa. Lajeng ingkang nabi ingkang nabi dan Pak Wiono. Pak Wiono ingkang wonten wingking nika kanan Pak Wiyana. Menika ingkang sih kiwa menika Asmani pun mau tanding SMP Bersura. Kalau kesuai asmani pun. Naliko calon penganten kakung sa pengajak saged sinebat sa rombongan. Ini rombongan menika basa Indonesia. Kayogi ngadep sa pengajak. Yeah. Kairing gending kebu gilu. Kandek wonten ing sak ngajengipun seketeng. Seketeng menika papan mirunggan kagem panggih. Dados yen wonten gedung-gedung lajeng namung pun kados dene napa nggih griya ning boten wonten apapun caket sekawan lan niku seketeng. Ingkang dipun rerenggan ngadem mawarni-warni. Sasipun calon pengantin kakung kandhep wonten ing sanajengipun sekedeng kalajengaken adicara serah panampi. Ingkang utusan saking keluarga calon pengantin kakung masrahaken lajeng ingkang minangka sulih sarira keluarga calon pengantin putri ingkang nami. Dados paraga menapa kemawon mangke urutanipun sami namung beda jejibahanipun. Dini kula pun Sudarman para tuan yang sopan dengan studio meninggi. Menopo jajiban kula menawi wonten mriki piniji minangka suwe saru kenipun bapa sinten kadawan hanaturaken calon pinanten kakung setunggal yen kleres ingkang pun aturaken setunggal neng wonten kalanipun kali utawi tiga sareng wonten. Dados yen pengantenipun kalih nggih ngaturaken calon pengantin kalih setunggal nami pun sinten nyuwun kadhawaken dhateng sinten kalih asmanipun sinten kadhawaken kalian sinten supados boten tentu mungkin yang milih teranggone hapur sih doa kali kali. Nalika serah panampi menika mangke gendingipun saya lirih saya lirih saya lirih. Ampun niki pasrah panampi wonten pundi menika sak ngajengipun seketeng menika kata kunci menika pasrah panampi calon pengantin kakung wonten ing sak ngajengipun seketeng. Iringanipun gending kebu gitu.
Nuwun. Sak sampunipun menika dipun tampi, para paraga menika lajeng minggir. Ingkang wonten namung calon pengantin putri sak pengayah wonten niki kalian kakung lajeng ingkang wonten niki pengantin putri. Nah niko ingkang sinebat panggih utawi dauk menika menika ingkang setunggal balangan gantar. Sampun besok ya gantar. Menapa niko? Suruh. Kenging menapa ageng suruh mboten ageng emas. Suruh kesusu weruh. Temu rose tegese atine calon pengantin kakung karo atine calon pengantin putih wis gatuk. Keluarga calon pengantin kakung, keluarga calon pengantin putih uga wis gatuk. Sampun nyawiji. Nalika balangan gatal kairing gending lancaran kodok murek. Lajeng kados budi nyuwunipun pandhiwara dhateng menawi menawa gongso gesang. Kados dumateng pangrawuh. Nggih. Saged monggo. Tersendiri, badi nyuwun bloko saged kagem pengrawit nyuwun gending saged ning saru aru saged ngagem panyuwunan singon upaminipun santoko munyo seruari nggih santoko munyo jroning wari Sang Tuko menika sing tembung Sang Tuko menika kodho munyo jroning wale muni ning sak jroning banyu kodho kutuk terus menawi esemipun basa Jawi menika inggih nanging gandeng saking ora ngerti terus dadi foto kali ini cantuko cantuko ini kok ada cantuk itu kemarin cantuk nyok yang saya jeruk kemarin kumlami kumlami ini kok balang balang gantar ini kan putri nyumpang punten boten kulau patosnya boten pinanggi gambaripun gue pilih anggini pun nyuting berarti kutengah kepakul berarti nah, saksamun bebalangan gantar kalah jengaban wiji dadi wiji dadi utawi midak antigo midak antigo ini lo midak ndok ini arti disebut pengantin aku tidak endok ya apa malah jelas nih sing mantan jelas jadi bentukan terjemahan ini translate kami kau kini menopo kok peralang bani pun meniko minta endok sinebat wiji dadi utawi dadi wiji filosofi Pak. Nggih, manunggaling ingkang lesih petak kaliyan puniki kaliyan wiji. Nggih. Selawu sak derengipun dipun pecah petak lan jeninipun tesih terpisah. Sak saring rampun dipun tidak pecah. Padha sanalika kuning lan putih manunggal. Monggo, nanti kalau ada yang monggo, sambil saya mau tegak
ateges jenilan pertahipun no sampun campur dados setunggal. Kau gambar pun midat antigo selop kedah dipun copot. Wah, kok tak reger selop itu ambung idat sampunipun midat antigo majen apa? Urutan dan putri Sumuji. Amin cici. Dereng dereng ke dereng dereng sumba. Amin cici. Min cici lalu foto. Meniko sinebat ranu podo. Ranu meniko toyo. Podo meniko sikil. Ateges banyoni sikil. Ranu ranu. Telat. Nabi singo ranu. Singoranmu ini apa? Singoranmu panusuling. Singoranmu apa boyo? Singo sing neng banyu apa boyo? Nah, nanti kok coba pikir pada sewan dateng Demak, nama nanti? Ketet. Sinonggo baju. Ibar kita antigo sampeyanipun mengandalkan dipun wijiki toyo setar setangan ngangge siwur kencono siwur menika sinebab ranu podo wiji sampunipun dipun wijiki dipun sepeti ngagem kacu lajeng penganten kakung nuntun penganten putri kajumenengaken lajeng penganten putri sungkem mari kelu apa kelu hari ini mari kelu kemungkul tadi kelu mari sungkemi pun gue tengkok jangan Pak Riko ini kok amari gabuk oke amari gabuk pari amari kelu nah pari kelu pari sing temungkul amari gabuk jangan nah menikah wiwit menika sinebat penganten menika dipuntutur lajeng sugeng amargi kelu sampunipun sugeng lajeng kekalihipun jumeneng jajar putri ing sisih kiwanipun kakung lajeng biasanipun dipun biantu jurus boho nengi upami boten langkung prayogi ibunipun penganten sekalian menika ingkang nyingep sindur lajeng ramanipun ingkang jumeneng wonten ajeng nyepengi pucukipun sindur nanging gandeng ribet tur yo ngerti nah padatan dipun bantu dening juru sesepuh singep sindur nah sak sampunipun kalau sungkem hamari kelu singet sindur utawi sindur pinayan utawi yen wonten kraton nyo gendongan gendongan di pondok saya itu mulai wonten kraton nalika putra
Sesota ingkang kaping sedasa ingkang kolombet lemu sangat ingkang sakit. Ingkangan lemu. Ayahnya sama. Anikau. Singet sindur. Nalika singet sindur, ramanipun pengantin putri niko wonten ajeng nyepengi pucukipun sindur ingkang sisih nggih. Lajeng ibunipun pengantin putri menika nyepengi pundhakipun pengantin kakung sisih tengen lan pundhakipun pengantin putri sisih kiwa. Menika singet sindur utawi sinduran utawi sindur binaya utawi gedongan. Monggo pundi ingkang badhe kaagem. Kaagem sedaya monggo men ora boseni. Terus wonten ing ajeng panjenengan menika singet sindur. Mangke wonten ing tengah-tengah saged menika sindur binayan. Sebatas boten boseni. Sampunipun dumugi ing dampar pinasri kalajengaken bobot timbang. Dados nalika ramanipun sampun dumugi ing ngajeng dampar pinasri, nggih, lajeng sinduripun dipun tarik mingking ramanipun lajeng lenggah wonten ing dampar pinasri. Nah, sampunipun ramanipun lenggah, lajeng pengantin kakung dipun lenggahaken wonten ing jengku tengen. Jengkune napa? Jengkul. Jengkul. Pengantin putri wonten ing jengku kiring kiwa. Nalika pengantin kekalih lenggah dipun pangku dening ramanipun pengantin putri, ibunipun pengantin putri nyuwun pirsa dhateng bapakipun. Awak pundi, Pak Ne? Diso. Awak pundi, Abah? Putra piyambak mau putra mantu. Ramanipun ngendika padha bobote bumi ora ana bedane ing antarane anak mantu lan anak pribadi. Kekarone wis dadi anake dhewe kabeh. Menika nalika bobot timbang. Mongko bapak ibu alim manten ibu lemu-lemu ya lelunggu suwi gak panoto corone pinter aduh ini nanti sak samponipun bobot timbang lajeng penganten kekali jumeneng jumeneng lajeng bapak ibu nugi jumeneng lajeng geser penganten kekalih balik boten lumajeng boten balik tetep ngadeg lajeng ramanipun menika nyepengi pundhakipun penganten putri ingkang kiwa nyepeng pundhakipun penganten kakung nglenggahaken pengantin sekalian menika ingkang dipun wasani napa tanem tanem jero wisudan tanem jero menika ingkang dipun mek pundhakipun kemawon kita pundhakipun ingkang menengah-menengah tanem jeruk utawi
saged sinebat wisuda utawi menawi kraton menika jumenengan. Nek jumenengan jadi ya sawahe. Oh iku ora jumeneng kan iku? Nggih. Enggak. Nggih. Kene menapa kok kasebat raja sedina amargi nun sewu nalika panggih penganten kakung ngagem busana ingkang ngagem kuluk kanthi kula menika pratandha bilih penganten menika mimbo raja. Nah gandeng penganten kakung ipun menika mimbo raja ateges penganten putri mimbo prameswari samila nalika lenggah ngagem busana kana rendra kekalipun nggih kinurmat minangka narendra bisa nggih terus nalika ngagem kuluk kana rendra kuluk kanigoro menika jejer raja narendra samila menawi pemanggih kula pribadi kinten-kinten nek raja kok nyembah kok sungkem niku kira-kira pas ben nggih mboten menika kamangka sungkeman wonten ini wonten ajeng sungkeman nggih mandane kok tesih ngagem nah kula mriki ingkang menawi kula pribadi kok kurang pas kira. Nah, supados pas kados pundi sungkemanipun mangke yen sampun ngagem ka pangeranan. Ngagem kasa. Niku tetep namung boten ngantos dumugi ing sungkeman. Sungkeman. Nenging menika pribadi dereng dipun tampi. Nah, amal kita yang pun tapi kita tetap tersingkang sambung lumapan. Ini kok tanam jeruk ya, utawi wisuda lanjut nalika sampun jejer rojo sampun pun tanam jeruk lalu kami sudah minyakot dados rojo jejeripun kakung menika kagungan kewajiban. Kenapa? Paring guna paring guna kaya dateng garwa. Garwa. Lajeng kaadanan upacara kacar ucur. Nggih. Pengantin kakung ngesok udik-udik ingkan sinebat udik-udik menika isine pun menika kacang kawak beli kawak kacang kawak ini kacang bedi ngoten lho kacang tua nggih kacang kacang ingkang yen dipun tanem mangke gesang kawak calon iki untuk biji calon iki dele nggih ngaten orang dele nom sing enak lagi ngoten dele sing siap dadi rine ngoten lho kacang kawak kawak jagung beras kuning duit tring wadah ibu kloso bongko alit lajeng pengantin putri nampi ngangge wadah bokor kencono sak derengipun dipun sok wonten bokor kencono saged ngangge kacu
dipunambali kaping tiga, kedahipun tiga, nanging supados mirip nggih menika pun sok malih, ajeng sok malih. Kedahipun nggih kaping tiga nggih tiga kedahipun. Nalika acara sujud para tamu ingkang lenggah wonten ing sakiwa tengenipun dampar pinase menika ngendika kacar ujur wong liya dadi sedulur, kacang kawang dhewe kalah wong liya dadi sasana. Sak lajengipun pungkasanipun undi-undi kala wau kawadan pokok jangkep sauburan ini sedaya lajeng kaaturaken dhateng ibunipun supados dipun simpen ing pataneng. Boten menika boten kok ateges penghasilan ini juga diaturke ibune kabeh boten. Nyuwun tulung ibunipun supados dipun simpen wonten ing pataneng. Pataneng menapa? Lumbung. Sentong tengah. Sentong tengah. Pejaringan. Yang tuan jawi menika dampar griya ngajeng menika mesti wonten pendopo. Sampunipun pendopo nembe tengah, lho bojongipun tiga. Nah, lajeng ingkang minggih piyambak menika ingkang sentong. Sentong tengen, sentong kiwa, sentong tengah. Sentong tengah apa tadi? Menika ngesok terus kak aturaken dadah ibu-ibu lajeng dibuat simpen. Apa? Sampunipun kacang kucur kalajengaken dahar walimah, nanging saged kasebat dahar kembul, tapi kembul sujono saged ugi sinebat dahar saprima. Monggo sami kemawon. Menawi sinebat dulang-dulangan pas mboten? Pas dulang-dulangan. Ingkang leres dulang dinulang. Saling. Mergo yen dulang-dulangan kuwi etok-etokan. Etok-etokan. Saling. Saling dulang. Dulan dinulang niko gagrak suro atau kakung dulang putri, putri dulang kakung, dulang dinulang. Namun sak sampunipun dahar walimah dulang dinulang kalajengaken mapak besan. Kados besan menika dipun lenggahaken wonten ngajeng estunipun sak sampunipun upacara dulang dinulang. Nanging biasanipun sampun boten apa. Nanging yen ingkang baku kedahipun dipun petuk, lajeng dipun sarani tumuju dapat pinasri. Nalika pengantin dawa lima kadang pinisi mapak besan amagi besan megaipun wonten ing panti Palerman dititipke tanggane biasane.
terus dumugi ing ajeng dipun papat Rama ibunipun pengantin putri. Lajeng sesarengan dumugi dapat pinasri. Nalika Besan Prabu gendhingipun mugi rahayu. Ladrang mugi rahayu. Saksampunipun Besan lega kalajengaken sungkem. Nah menika ingkang kalawau kula aturaken. Ratu kudune ora sungkem neng rakyat. Amargi yen menika sampun dados ratu, Rama ibunipun niku rakyat kawula. Yen pisuwangan ramanipun boten nyembah kados dene kawula. Sesami raja ngewadai pisuanan mungkin ngaten sembah ibu. Ingkang sepisanan sungkemipun dateng Rama ibunipun pengantin putri. Prayoginipun urut. Urut. Nanging wonten ingkang sok dipun sarangaken monggo. Efisiensi waktu menilai pun. Lajeng ingkang pungkasan dateng bisa. Menika yen mapan wonten ing dalemipun pengantin putri. Yen mapan wonten ing dalemipun pengantin katun terus beli. Romo ibune ingkang aku. Dan nggih. Nanging yen papanipun menika rupil menika lajeng miturut kawontenanipun apa terus menika boten aku boten nggih papanipun menika aku saged kemawon ing subositanipun menika tamu ngurmati dateng ingkang kagungan dalem sungkemipun dateng Rama ibu pengantin putri lain, nembe dadeng Rama ibu pengantin kakung. Abon, dadeng. Nego kira. Nalika kira, ingkang sepisanan, saking dampar pinasri badhe mlebet panti Palereman gantos Husama. Adakah seingkang tindak menika tesih ngagem kuluk kanigaran. Adakah menika tasih rojo tesih narendro. Pramila arak-arakan menika winastan kirap kanarendran. Mergo sing miyos niku rojo narendro. Gendingipun ugi gending ingkang jumbo inggih menika ketawang Sri Narendra. Sri Narendra. Saksipun jaga. Terus menika saking panti pilihan dateng panti Palereman. Nah kirab kasatria kosok wangsulipun saking panti Palereman dateng panti piwahan. Sinebat kirab kasatriyan amargi pengantenipun sampun boten ngagem kuluk kanigaran. Sampun ngagem blangkon agemanipun satriya. Nah, menapa bedanipun? Kejawi agemanipun pengantin ingkang beda menapanipun? Subomanggala. Ingkang Husama jangkep
menika nalika kirab Kanarendra. Beksanipun beksan baku tur alus. Alus. Nanging wonten ugi ingkang boten ngagem beksa nanging tansah tanggap waspada. Dados kadidene nggih pas pampres. Terus mas padahakan kiwa tengah ini kata siput suka manggul ini kok? Iya, ikan suka manggul ini kok. Nah, mati ikan dipun derekkan menikah rojo. Nah, dia ini kira kasarian sinebrak cantang balung. Cantang balung. Cantang balung ingkang dipun dherekaken satriya supados boten sutrut saged cantang balung menika gegojigan. Nah, supados jumbo gendingipun saged ngagem gending ketawang Subo Kastowo. Nah, menika ingkang kula dipun kenalaken Pak Nyoto, cantang balung menika sagongan Semar, pamiliku juga dipun Semar. Sagongan juga dipun Petro. Sagongan malih Gareng, sagongan malih Bagong saged. Wonten ing kirab kasatriya. Nanging menawi wonten ing kirab kanare dalan boten paham. Gojigan. Senajan to panjenengan nate preso kaya jenang kok jodoh kita guyon monggo estoni pun betul ikan sakit kejuan gojek lucu ikan wonten kirab kasatria. Menika urut-urutanipun kirab Kanarendra ngajeng piyambak Subo Manggolo. Lajeng Talang Pati. Patah sakembaran niku ingkang beto tepas. Tepas napa? Kipas. Tepas. Kepet. Nggih, kepet. Kepet utawi iki saged nek kipas basa desa nggih kula ipit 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 lucu ya jeneng kok ipit. Lajeng pengantin nembe putri domas lan pager bagus kiwa tengen kiwa tengen. Nalika kala wau manten calon manten putih saking kamar dateng panti piwahan menika ngajeng piyambak menapa boten ngajeng piyambak putri Dumas kalian pager bagus ngopo piyambak piyambak terus boten kiwa tenan neng ngajeng kalian neng nalika kira kiwa tenan putri Dumas kalian pager bagus nika kiwa tenan lajeng Romo ibunipun pengantin kakung. Nembe ingkang wingking piyambak Romo ibunipun pengantin putri. Wonten mriku kisami bedanipun namung Subo Manggalanipun sampun gantos cambang balung. Sak sampunipun pengantin tangga menika padatan kalajengaken adicara ular-ular niku yen paraganipun wasis ngendika
wangel lerene niku ular-ular bare dowo ulur-ulur. Sabdo tomo senajan dendek ning sakdane iki utama. Wursi tawara isane mung ngewuri nganggo swara. Ateges ngandani termasuk ibu ya. Niko isinipun Wursi tawara niki pitutur luhur kagem penganten yang wis kaya ngene iki sumbek jur piye lan nika tugasipun sesepuh ingkang paring wursi tawara wonten ugi ingkang dipun isi pengawasan. Nah, pengawasan saking bapak kiai lan sing disebut caget kemawon. Salah sipun yen keluarga menika mantu sepisanan, mbuh kuwi anak banget, mbuh kuwi anak nomor loro, mbuh kuwi anak ragil, sing penting mantu sepisanan putri. Mantu sepisanan putri. Dene upacara ingkang kalampahan menika namung ringkes. Penganten kekalih Rama ibunipun ngunjuk rujak degan sesarengan. Terus Rama ibunipun penganten putri, penganten putri penganten kakung, Rama ibunipun penganten kakung sedaya nyepeng cangkir utawi gelas isinipun rujak degan. Nah, biasanipun dipun abani dening pambiwara supados munculipun saged sak sampunipun munjuk lajeng ramanipun penganten putri mundhut pirsa dhateng garwanipun. Ibu, rasane rujak degan iki dipun jawab, wah jan seger sumnya. Ora tapi kanggulong sak omah. Lah, yen wonten ing bubak kawah menika sak prayogi upami boten dipun menapa yen badhe jangkep ugi saged saderengipun munjuk rujak degan menika dipun adani menika maosaken rumpakan jantraning gesangipun manten putri. Nalika tesih wonten ing kandhutan ngantos dumugi kawuh ing priya ing dinten menika. Jadi sejarah hidup penganten putri mulai dari dalam kandungan sampai di pelaminan. Menika yen ingkang maos menika pinter saged mrebes niki. Nanging yang buatan pinter malah lucu. Ya di kerumah ini yang pedang hit. Saka sipur yeah. Mantu pungkasan buh putrane Wiro mantu pungkasan dipun wontenaken tumplak punjit. Ubo rame niku pokek. Pokek niku pikulan. Kadidene pikulan yang rumiyin ingkang sakde dolanan lari-lari niku. Pun jajah-jajah atau gak? Pikul atau gak? Niku pokek. Dipun canteli kalau irik, centong, irus, kukusan, ceting, wajan, muntu, ngeblek, udik-udik, lansanesi pun ubor rame pawon.
Kados pandeyan kok. Nggih, leres. Leres. Menika mangke dipun suwun para tamu menika supados mendhet setunggal-setunggal. Wah, suwene. Amargi menapa? Nedhaken bilih keluarga menika wis ora arep mantu meneh. Awal-awal menika sampun boten kagem. Monggo dipun kersakaken mundur. Dene kapan diperadani sak sampunipun sungkeman. Dene sak sampun manten sungkem, lajeng paraga ingkang mikul ongkek menika mlebet wonten ing panti pawiyahan saged anggenipun mikul menika kanthi gecul lucu gojek. Pramila gending ibu, ya, prayogi gending ikan gejul. Panoto Joro ngaturi para tamu ikan cerso, mundut wani rebut uburante ikan dipunpikul dini paroko meniko. Paling sae ikan dipun cantel akan meniko, boten ikan anyar. Ini kan sambung lama sih, ngetah kumpulan. Tumplak punjen menika Rama ibunipun ngeduk uti-uti. Nek sakmene gandhulipun diarto menika mawon, dhateng para putra lan sanakatan jenengan ingkang tasih. Dene putranipun sedasa nggih, amplopipun sedasa wiwit saking anak bajeng terus ngantos mugi dewasa. Biasanya pun pinter-pinter yang munduh manten, boyong manten, sepasaran ge, pasaran, nangin kumantung pinter, nih boy ge, sakit, buat nengang tiga pinter, buat nengang tunggal minggu, buat nengang tiga bulan, buat nengang enam bulan, mantennya wis nangin, rapopo, munduh, terus yang wonten via kakung. Kagungan kerso menika sampun dipun sebat mantu nanging munduh manten. Wonten ingkang nyebat boyong penganten. Wonten ingkang nyebat munduh mantu mulih. Munduh mulih. Tiga ikan baku wonten iki tiga. Upacara boyong penganten nika boten dipun adani adicara panggih. Boyong nganten kok ana barang gantang nika klentu. Wong iki kan bisa tapi foto ae. Tapi iki nek gaji putih foto ora ta yo. Ketepon kan kagak nyuwun yang putih to. Ajeng apa kali boten dipun adani ular-ular rositoro. Wah, boten marem nek boten ngatur Pak Kiai. Monggo iki jane sing bener. Kalau mau menika ingkang gagrag Surakarta. Surakarta. Sak menika panggih gagrak ngayuk-yukarto kawiwitan saking lung tinampi gedang sanggar dide pisang sanggar gedang nopo bintan ikut pisang dan gedang a
amargi wonten ing mriki menika ingkang sinandi sagedo damel padang sagedo damel digeget sakwise madang. Nah, digeget sakwise madang miturut dokter pentu ketemu digeget sakdurunge madang. Oke, oke. Sampun pun menika lajeng menika paraga kalih ingkang ngesto kembar mayang. Nah, kembar mayang menika dipun singgolaken pentawan pengantin aku. Bibar disinggol ke terus dibuang. Ibu menaju. Menawi Surakarta, nanti saya dibuat pasang kalau ni panti bahan ni. Neng ayo betul. Betul pun pasang kalau ni panti bahan. Amo pun kebiok akan macam ni mau. Kalau ni calon pengantin aku. Yang besar kalau ni aku ni. Niku anak kula. Nek kok ora goyane kok ndak ndak ana sing ora kersa barange. Terus sak sampunipun dipun gepyok agen wonten ing badanipun dalem mantep laku kembar mayang niku dipun bucal wonten ing perapatan. Ikan gila lo tetap dibuat nampiku, cuma kita dipendek, dapat ini tong sampah. Ikan gila lo kita tetap bucal dengan ini. Sak sampun ibu menikah raja balangan gantal. Niko anak kula nomor kali. Neng ngatur jejer. Pulau ni sak sementara ni pun anak pulau. Nama ni ko putih ni pun darah Batak ni lah. Sak sampo ni pun beberapa gantar langsung ranu podo. Bintang ni pun dengan Surakarta. Nah Surakarta. Kita antikomi nembe pelan potong mengenai Jogja balang gantar terus pinjam dia mau terpandang opo bidani nah nikom penting nikom nikom sak samponi pun ranu potong raja sungkem amali kelu dateng ngaten kaku lajeng pun tutup ngadep sak sampunipun ngadep nika ibu jurus boga ngasta tiga dipun tempelaken wonten ing bathukipun pengantin kaku lajeng dipun tempelaken wonten bathukipun pengantin putri lajeng dipun pecah ikan pecah ibu juru sembogo yo beda dipun kalian solo nek solo ikan pecah pengantin agung nek ayojo ikan pecah juru sembogo sak sampunipun menika lajeng pengantin kekalih lenggah jajar yen Surakarta ngagem singet sindur yen ngayojo boten lajeng jentik menika ingkang gandengan panten kakung manten putri jentikipun ingkang gandengan kelingking. Nah, sak derengipun pengantin menika mlampah dateng dampar pinasri
menika paraga kalih menika naminipun sadikalan edan edanan terus nggih padha masake nggo ya kaya edan yo manggo apa jenenge tarwi jero ana pecut ana warna-warna nika ingkang baku menika penganten sekalian kesih jumeneng dereng lambat menika ingkang ngrumiyini reresik margi ingkang badhe dipun liwati penganten sak rombongan ngantos dumugi dampar pinasimo persi ingkang dikelut ingkang disapu ingkang menapa yo paraga edan-edan menika ingkang nindakaken sak sampunipun mriku resi lajeng wangsul malih mriki nembe kaaturan iso resik-resik nika nika ingkang nari menika dosen isi dosen isi lho niku ingkang kalau wau tesih adil jejer lajeng dipun pun gimale nah edan-edan menika lampahi pun wonten ngajir sampun kesupen menika ingkang manten kakung putri gandengan siji jetik kelingking nah sak sampunipun lenggah wonten ing dapar minasi adicara kacar kucur sami kalian Jogja kalian Solo ya Neko kita tiga, amin. Nah, neko sami, sak sambil neko kami tiga, lajeng pun titipaken dateng ibu neko. Kelaras neko budi neko, nama lagi bapak ibu neko sambil berlama-lama. Ibu neko no, dan ibu neko so tiga. Sak sambil neko tiga, nah neko ingat beda memiliki menawi solo dulang dinulang menawi wonten ngayojo penganten kakung damel tigang kepel sekul tiga menika mangke kedah dipun telasaken manten putri trok gandeng esok rasa rapan sugdi niko tiga ketah telas pun lo ya angin pun apa pun dawi ikan alit kemahon sak sampun ikon dahar warima ajeng munjuk dawaning semi Menunjuk. Kala jenaga suka. Kambitan saking Romo ibu-ibun pengantin putri. Menunjuk. Pada pandangan kamu ini? Imanipun boten wonten gendeng ikan Abi Wodo gagrak ing Jakarta. Pinjang nyuwun preso Pak Nyoto. Amargi beda gendeng iku beda kalian Solo. Nggih beda. Nanging upami boten kagungan ngagem gendeng-gendeng kados Solo nggih. Kepeksanipun boten kados napa tinimbang boten wonten gendeng. Ngeten nggih. Wonten ada apa? Apa minat ibu? Mungkin sama lagu ini? Sekawan. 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 Moga kalian ngasto unjuan seneng kurasa miki yang mau terpandangkan maka sakit panjangan kinaga bukan juga nih.
Ya, matur nuwun. Ewon ta panjenengan, yen sungkeman duwung ingkang dipun agem penganten kagung menika kedah dipun lolos rumiyin. Amargi sungkeman menika nedahaken hormat dhateng tiyang sepuh yen tesih ngagem duwung menika ateges duraka kumawani dhateng tiyang sepuh. Dados yen sowan Rama ibunipun menika prayoginipun boten ngasta duwung, boten ngasta nuwun sewu Pak Kuntara, boten ngasta bedil, boten ngasta pistul. Amargi yen ngasta duwung, ngasta bedil, ngasta pistul pun anggep menika duraka durhaka anak yang durhaka. Terus ngaten lho, terus mangke yen panjenengan sedaya pinuju paraga dipun ngetaken yen ibu juru semoga kesupen anggenipun lolos duwung. Nah, prayoginipun lolos duwung menika wonten paraga kakung mirunggan ingkang pernah sepuh tur tesih jangkep. Terus jangkep kakung putunipun tur ya sepuh. Syukur yen pikantuk sepuh tur ya yen basa jawinipun dadi wong tenan. Nggih. Senajan wujudipun nggih tiyang. Nggih. Ana iki kok nggih. Terus menika yen marga menjaku menapa menika mangke pambiwara menapa menapa mawon langkung-langkung ibu juru semoga prayogi dawuhi paraga mirunggan ingkang mligi lolos duwung. Amargi nuwun sewu yen ingkang lolos duwung menika kok namung sak-sake menika kadang-kadang nuwun sewu Mas Ranto menika nate anu napa pinuju paraga menika boten kok mitos boten dados kubur rame kang dipun pasang wonten ing sekedeng menika tak sampun mirunggan nalika masang mesti wonten tirahan-tirahanipun. Biasanya pun tirahan pun dibuat hujan. Lah menika kedadosan manten pun cara gampangnya kesurupan telah. Lah mantun pun pun oseri-oseri menika tirahan pun pasangan menika tujuh pun wonten ing paluan nanti sih wonten. Menika Pak Ranto minyak nayanu nyuwun dresa Pak. Jika kedatuan saja es tu, harap percaya nyata di wayon, orang percaya jo wayon. Terus kalbet nanti wanten kalbun pak lek kulo, wanten lek kulo kiri. Anggini pun lolos duwung meniko, nuwun sewu duko katus meni mengatas. Ingkang lolos duwung menika malah ingkang kesurupan. Nah, mantunipun nggih wonten serananipun ingkang wonten ing lingkungan-lingkungan kemawon. Menika kula mboten ngatos kok saged ngaten, kula mboten saged ngandharaken. Ingkang baku namung kok saged ngaten. Nah, pramila saged menika prayogi yen menika mila adicara ingkang mirunggan dados adicara ingkang khas ingkang kedahipun menawi
ibadah ingkang khusyuk ya menika nggih prayoginipun sampun kagem berjigan kaya dene makin menawi sampun rampung monggo dadi gojek monggo menika nggih nun sewu menika namung kanthi jati-jati amargi kula panjenengan menika namung kados pengendalianipun panata cara jalma limrah tipa sawanta jalma limrah ingkang tansah kagung kula wasisa dene Gusti Allah boten mangertos menapa menapa mobil menapa mari monggo kalian yang diunjuk monggo yang monggo nggih monggo ngeten monggo nggih menawi wonten gagrak ngajukaken sawal kan wonten acara ngunjuk kita mening menawi tenggen Solo napa wonten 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 kedasa sampunipun dahar dulang dinulang katutup kanthi ngunjuk kaya wene silang kedas ingkang ponasto pengantin putri dipun unjukaken kene kakung pasawang sipun ingkang ponasto pengantin kakung pun unjukaken pengantin putri menika menawi Allah, ya kan mau ngata nangi upami buatan ngata pun nunjuk dia belakangnya mbak dia buatan menopong buatan sampai sih buat monggo buat bisnis ngantin upami mangke sak turki dalem kok wonten gagasan ingkang dinten menika tapi menika kesupen saged lumantar WA group saged ya mangke kula boten saged atur wangsulan mangke kula nyuwun kersa kata-kata bisa sanes monggo Bapak Ibu dan teman-teman Pak Nama sampai cekak yang cekak kula namung atur apa ini jika gem toto-toto panjenengan ingkang sepisan kok pilih panjenengan wonten ing WA group sampun daftar pesen badhe pesen pustaka Trimo nggih. Nah. Dene saged daftar menika pun aturaken Pak Suradi kalian prabiyanipun 900 kesanipun dipun pesenaken Pak Randi lan atanipun dipun kintunaken transfer. Nggih. Nek kanggo sudah buku utawa pustaka Trimo. Angka kali ingkang mangkih panjenengan penggalih inggih menika jejang keping pendadaran. Terus mangkih wonten pendadaran Semerat, ugi wonten pendadaran Paragan lan insyaallah badhe dipun jangkepi kalian laporan saking siswa mika laporan siswa kasiling wisata budaya terus makanya wonten ing panutuping pendadaran badhe pun adani wisata budaya ingkang magepokan kalian budaya Jawi. Insya Allah mangke ingkang badhe dipun adani wisata budaya menika ancasipun wonten ing wilayah Surakarta. Museum Keris, Museum Batik, Lajeng Mangkunegaran,
Semangke yang cekap telepon dateng ke Sumanan dan dateng Radya Pustaka. Okay. Nah ini nun sewu cowok bloko nek karo Banyumasan cabang kabelah bebe Jer Basuki Jawa minat besok ya Semangke nun sewu bakpur pun kembang sesarangan monggo prayoginipun kados kene. Nggih. Nangung bidal enjang insyaallah sonten utawi dalu sampun dumugi perantunan. Nah, mangke panjenengan badhe pikantuk tambah seserbanipun ingkang boten kok namung angen-angen tok ing wujud pamimpin dhuwung keris. Wah, ini kau wonten musim keris mawarni-warni. Yen panjenengan badhe mundhut wonten menika ugi wonten. Reginipun wiwit ingkang saking mirah ngantos dugi awis ingkang ngantos benjut-benjut nggih kathah. Benjut-benjutan. Lajeng yen panjenengan badhe ngersakaken busana utaminipun kagem kakung menika yen badhe mundhut ingkang dados wonten nanging biasanipun sok kirang mareng. Nah, kula saged upaminipun pesen saged wonten nika pupukur bahanipun nika mangke badhe pun kitur kapan kitun nek sampun dados wonten ing pesen. Yang wonten ing mriki wonten penjahit ingkang mila saged panjenengan cocok monggo saged kinau. Nah, kagem ibu-ibu mriki nipun nyampe pilih sarujuk nalika wisuda menika saged somo. Terus coranipun somo. Mangke panjenengan saged mirsani rumiyin wonten ing budi-budi klewer ingkang dipun cocoki pundi. Nah mangke saged pesen. Nah kalau bisa gunakan sampun ngendika reginipun wanti-wanti menika menawi nggih kagem beskap damel sidan pinjang itu beskap kasus nopo nopo sikep nopo beskap sikap. Iki, iki. Beskap sikap. Terus kagem wisuda menika blangkonipun ingkang boten ngagem kunjung. Nggih. Lajeng modan menika menapa jaman kuwi? Terus ingkang kagem wisuda kagem bapak-bapak menika beskapipun beskap ingkang beskap jangkep nggih beskap tutup wonten nggih ingkang nggih pasti sudah nggih menawi paragan menika saged ngagem menapa kemawon saged badhe ngagem Solo saged, Jogja saged. Monggo badhe ngagem ikan beskap tutup saged, Atela saged. Monggo Surjan saged, Peranaan nggih saged. Monggo saged dinuwun. Lajeng nyampingipun syukur yang kakung putri saged sami menika prayogi sanget nalika wisuda dipun. Ewa didik hebat ini mangke keupamanya pun bapak mencewu yang ngagem kanjeng pasir mangke montes sundi monggo sakit tetes yen yen badhe sekeco mangke pun di prayogi
mundut tiambak-tiambak sak wanti-wanti kagem dia sambut amargi nun sewu menika wonten ing pabrayan wonten ing bebrayan mesti panjenengan menika bebasan napa nggih nek tembang menika wingko katon kencana senajan panjenengan ngakune wingko ning masyarakat menika mirsani panjenengan menika kencana dados sampun pun bali sakjane kencana ning nganggep awak dhewe wingko tegese nek didhawuhi apa-apa ora kersa niku monggo jane bisa ning ora kersa niku padha karo sakjane kencana ning aluhung wingko nanging ngendikane pun dia Pak Pur sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi sekitarnya. Bobile menika ingkang kula terangaken dhumateng mangke saged nalika wisuda menika sampun kagungan piyambak-piyambak menika langkung kreatif dene ingkang dereng saged anggani pribadi saged ngagem Kyai Pasewan. Syukur yen sakap ngajangkep wiwit saking menika kok selo nyamping lajeng napa itu lontong sabu timang lajeng beska blangkon duwung wah niku cakep niku sekitar supados enteng nabu wibit sak meniko insya Allah nabu waktu dan kemudian Pak Nyamba yang kuat di kunci kecil kecil tadi nabu waktu bendara sak kebun bendara kelas masih gua ya bendara kan waktu bendara no pamiatan waktu ye mungkin Pak Titi tak kesenangan menawi alusan juga menawi setunggal setengah sampun menawi alusan cantep wiwit saking komplit sampun komplit menika sampun alusan menawi ingkang setunggal nggih setunggal nggih setunggal seprapat setunggal sampun komplit niku sekalian wangkingan napa iki pemadam nggih menawi sareng-sareng saleh ini saged. Oke, saged. Amargi mengke beskap wonten klaten upaminipun lajeng mengke jaringipun wonten tumpi. Nggih. Yen badhe sami sedayanipun nggih. Ukur lajeng pesen. Saged bahanipun sami lajeng kualitas jahitanipun ugi sami. Kula nembe kemawon pesen lumantar gunana beskap ukuran kula amargi saya agen bahanipun saya katakan ukuran kulo sekawan atus sekar ingat kalau berkulo lagi mereka sekawan atus sami ko yang agak mungkin kapok galih wonten dalam insyaallah Allah berarti maringi mati ingkang kapil kebunan yang sesuai rasa kita ini mereka ingkang sekitar terakhir lajeng magepuan kalian
Bapak Primahen, mungkin-mungkin enggak dengar, upamiyo mangke kok dereng saged rawuh, ini kesanipun mangke asistenipun utawi cantrikipun ingkang rawuh. Lajeng pikantuk kabar malih bilih kamasipun Bapak Satya Rahmaji ingkang kula minggu kula matur kagah wonten ing Semarang kula wau kapundhut wonten ngajeng terus sedaya. Dalemipun wonten ing Wolodono. Sak derengipun SMP Buluk niku kalebet kampung. Tabuh 11 menika jenazahipun dening dugi Buluk. Sing wonten sedaya. Mugi-mugi Pak Satya Rahmaji enggal lejar mengalipun benjang titilan ini pun sakit rawuh sesarangan dari Bopo Trimahen piulangan padungan perkerisan ini kata sekolah ini ke pesih TK ini Bopo Trimahen ini sambun sarjana bagian padungan wadah pandang apa? Cekap, nah cekap, buat pilih kepanggilan sahabat Mikael, cekap sahabat Mien, sinambung sahabat Mien, kepanggilan Minjang, kampan moto caran. Yang panjangan pun, Bopo Wiono, buat pilih Minjang, piagaan, amagi, ingkan tipe cantri ini, sambun kapun berumi ini, untuk pergi Husnul Khotimah. Bopo Kadut Eko Atmo. Ye permadani yang boten wonten panjenengan panjenengan menika kan sanesipun nggih mangke cules. Amargi lan sepuh-sepuh sampun boko setunggal sowan wonten ing ngandhap dalem Gusti Allah. Mobil kata kita pun nggak punten. Saat dari pun ke pungkasan, semoga kados padatan kabungasan kami hastung koro sesangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu kadang kelihatan ingang kilomatan ugi ingang kolor tersenani. Semoga sarang-sarang kita tegema muncul atur kematang Gusti ingkang mawon ingkang sakmenika kita saged ngayahi kaliyatan ngantos paripurna mugi ilmunipun wonten ing dinten sakmenika migunani dumateng kita sedaya. Amin. Saderengipun kita undur wonten dalemipun piyambak-piyambak. Semoga kita hasil berlumit. Mugi angin dulu Bapak Ibu katang kamiatan konten-konten dalam kampal kalian keluarga dipun paringi sehat mugi lancar sesuai dipun. Semoga dalam atur itu menang kami. Astagfirullah kami kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.